Kalau nih YouTube oleh arahkan ya. Geger Mariano. Iwa belas nih gini ramet tua. Murah neng iwa harus buat toteng itu tuh enggak nih. Ya iyo. Jangan kurang serem lah ini. Oh. Iki banyu anu dongko iki. Nggo kampak. Dan terus berarti ya kono. Darah anu kan iki ora mili iki banyu kali. Lah iki kok sawah mek ukur-ukur. Kira-kira pengganeng resor kono men. Men jaburi tamu. Urung banjir kolor. Ngono lho nek main dadi. Wah, edan. Ya to anu arep nglon opo piye no. Kedadan ning ngono. Nekmu banyune kok ana entek ning. Dino entek kene ora ning iwak rene. Opo iki? Selar ya sing oke. Kene telu ono 6. Ila ya, ono selas setengah kebo. Eh? Iya. Gajah pakah tak ngecepi mah kebencian. Satu kali lagi ngecepi. Tidak dengar lembu pihak tak wong. Kalau rasa udah ada yang tak. Lembu geneng dur tuh iki ke. Orang kebanjiran ke daerah mati. Kali kita orang ini jatuh terlambat. Iya. Kesukaan kau liwat gabah lho sih. Iya langsung diangkat ya. Telaten ya lek telur-teluri tak. Lah kau lek ratih jupo ngale bagai. Ya iya tinggal ngirim anu kau ngedet ya re gampet ya ngerti omono aku raren kan ada kali turun ada yang ngobrol. Ya iya. Ngono lho, lor. Ndi? Iya ya. Embuh iwak iki. Selisih mosok nang lor kono, tok men. Iya kono kae. Iya ketampanan rono. Iya. Blas. Eh. Ya kono kae. Iki lho areng jeblak ning kono. Kurang nek sing gedhi blas to. Mambengi lho, ri. Mambengi. Nek semene-mene tak teng. Kok eh tenan. Kok telas kok ali kaitan. Eh? Kok kan telas ada. Nggih. Ayo kadhe wani ae. Ngono kok kok dibal ono oleh terus oleh. Panjang ae kono. Piye. Kene ora dibagi iki piye. Apa ketok dibagi iki. Paling iya. Mesti lan dicaring lho. Ya antiren ya ane. Ngiri kan nang ya? Marian. Nah, ireng rata ketoknya sini.
Masa orang gue ngidul wah oh lah oh lembut lembut di ya kan rasa gede orang nolau sakne ya mas sakne kendo to gede sinten kakange mayar hari ini gitu ya sebagai amuh sebagai yang dikelompok neneng gun gue sakit gigi udah nah yo tanteni wae gede ora metu-metu kadung tak syuting sekilo ae iki dicampur nih.